Bawanipun? Bawani Asmarandana Semarangan. Oke, siap. Diaturake marang sedaya para lenggah, para pepunden, para kiai alim ulama, Mbah Eko sing kepareng nglantarake donga sore mau. Iya, heeh. Coba Asmarandana Semarangan. Ya. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane he he Tembang menika ugi kula aturaken dumateng dulur-dulur kula mung srawung RW 23 ya, yang tidak pernah lelah untuk ya kuwi melu ngibarake budaya lan uga tradisine wong Jawa lumantar suran. Ha iya, sing nyatane pendak bengi nglembur anggene kepengin mujudake apa kang dadi idam-idamane wong kampung wayang ya, Mak. Heeh, sedaya kemawon sugeng laras. Ketoke kono wis rampung ketoke acarane ning. Pun rampung to? Ha, pun rampung. Ha iya, wis do mbumpuk neng kene engko, Mbak. Heeh. Lajeng, Bu. Isine donga tetulak sandang kelawan pangan ha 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 ya iku bagian nipun wong melek sabarana rima ha ha ha. Bener sing dingendikake karo Bu Kesi, ya kekudangane marang Genduk Lembayung menjadi mawar kuning. Ya, mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Muga-muga Genduk Lembayung menjadi anak yang bisa mengharumkan dan menjadi tonggak keluarga Pak Wahid ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Monggo Cak dipun aturaken mawar kuning dados. Mas. Nuwun ingkang tanpa upami. Sakmenika kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Haryanto nggih. Gandeng panjenengan nggih tasih famili kalian Mas Wahid. Nah, mbok menawi wonten dawuh-dawuh ingkang badhe dipun andharaken, monggo sasana lan manci kula aturaken, Pak Haryanto. Iya nggih. Pun lenggah nggih, Pak Haryanto nggih. Temi nggih. Oh nggih, monggo mriki, Pak Haryanto. Duduk, duduk. Nah. Monggo mriki. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Haryanto. Lujeng dalu, Pak. Waalaikumsalam, Pak Cahyo. Loh, napa gerok semantene? Nggih, asam lambung naik. Wong, ya Lebih 7 tahun niki. 7 tahun. Nggih. Le gerok. Nggih. Masalah. Ampun kata-kata ngunjuk es tebu to, Pak jenengan. Telat ngunjuki es niki. Non? Telat ngunjuki es. Wah, lah nggih. Nggih, mugi-mugi bar niki tansah pinaringan sehat jenengan. Nggih, amin amin amin. Amin, Pak Cahyo. Nggih. Monggo menawi badhe paring dawuh kalian para lenggah. Nggih. Nyuwun ngapunten nyegek kamardikan panjenengan sedaya. Sakjane kula pengen ten mriko, Pak Cahyo. Napa? Pengen ten mriko. Ampun mriki mawon, cedak sinden lek nyawer cedhek mangke, Pak. Kula wedi malah. Nggih. Nggih. Nggih, jane ngeten men. Kula tasakuran ponakan kula. Nggih. Kula nggih pengen berbagi kebahagiaan jane. Siap. Berbagi kebahagiaan. Nggih. Monggo niki kangge warga sing saged jawab niki enten bonus. Nah, niki enten bonus. Kalih mengke kalih. Nomor setunggal, nah, Pak Cahyo niki kan daleme Loh Agung. Sing kula tangletke, Pak Cahyo niki RT pinten? Oh. RT pinten? 50.000 niki. Pinten? Oh, oke. Ning mburi gong ngono. Nggih. RT pira le? Wah. Rezekine ten mburi gong. Lah, Bagas niku pancen sobone teng omah kula terus ya, Pak. Walah, dibangi ndek niki wau. Nggih, mboten napa-napa, cah cilik nika nggih. Rene, Gas. Ayo. Paringi lho. Ah, nggih. Nggih, alhamdulillah. Nih, Gas, Bagas, piro? Pinten? 50. Didum selawe-selawe lho. Ayo karo rambu, ayo. Setunggal melih. Rambu. Setunggal melih. Nggih. Lah, ponakan kula niku Lembayung Larasati Kristanto lahir tanggal pinten, sasi pinten, tahun pinten? 50.000. Wah. Oh, mbok anu budene ya ora entuk kae. Monggo, 50.000. Ora entuk, MC-ne ora entuk. Tahun pinten? Salah. Wau sampun dipun sebataken kali Mbah Eko lho sore wau jane iki. Salah. Pinten? Oh nggih, leres. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Nggih, leres, nggih. Nggih, tumbas es kita ngantuk. Nggih. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji pangalembono kita kunjukaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan panjenenganipun para sesepuh, pinisepuh, para tamu, para lenggah ingkang satuhu kula bekteni. Langkung-langkung dumateng Ki Dalang Bapak Haji Cahyo Kuntadi sumrambahipun rombongan Karawitan Madangkara ingkang mijil saking Perumahan Loh Agung RW 23. Nggih, ing dalu menika kula ing mriki atas nami Ketua RW setunggal menika Mas Wahid menika tesih ponakan kula. Mas Wahid niku nek ngundang kula Pakde, sebabe Mas Wahid niku putrane adik kula Narni niku. Oh, ngaten. Nggih, terus nek ngundang kula Pakde. Oh, nggih. Nah, putrane Mas Wahid ngundang kula Mbah niku. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuhanipun, nyuwun pangapunten ngembil kamardikan panjenengan. Sepindah malih ing mriki kula minangka Ketua RW setunggal ngaturaken wilujeng dalu, sugeng rawuh, ngaturaken lelenggahan kanthi mardu martini penggalih sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun kalatosaken dening para pramuladi. Ingkang salajengipun kula ngaturaken ageng panuwun menggah sengowenipun warga ageng RW setunggal ingkang sampun nyengkuyung ponakan kula Wahid lajeng dadosaken gancaripun napa niku? Tasakuran. Tasakuran ingkang babar ringgit wacucal kanthi Ki Dalang Cahya Kuntadi. Mugi-mugi panjenengan gancar wiwit purwa madya tuwin wusanipun. Allahumma amin. Nggih. Ingkang salajengipun kula nyuwun pangapunten mewakili ponakan kula Wahid Sidik, mbok menawi nampi kerawuhan panjenengan saha paring pasugatan kirang jumbuh kalian kaluhuran asma panjenengan. Ing mriki kula namung menghimbau mawon khususipun dumateng warga kula RW setunggal, benjang wonten ing taun 2017 badhe wonten napa? Pilkades. Pilkades wonten ing dusun Desa Jaten. Saking menika kula menghimbau ciptakan suasana yang kondusif. Tidak perlu kita bersih tegang, tidak perlu kita otot-ototan. Buat pilkades ini suasana yang menyenangkan, ngaten nggih. Ingkang salajengipun niki insyaallah menawi Allah Subhanahu wa taala marengaken, kula nyuwun donga pangestu para sesepuh, pinisepuh, para rawuh sedayanipun, Bapak Dalang, Ibu Sinden, Bapak Waranggono sedaya. Menggah niat kula insyaallah badhe ngabekti wonten ing Desa Jaten melalui kompetisi pemilihan kepala desa Desa Jaten. Nyuwun donga pangestune nggih, Bapak Ibu. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing baku digawe rukun, digawe tentrem, digawe kondusif. Kula dereng ngertos sinten jagone, dereng ngertos. Nah, nggih. Sepindah malih kula nyuwun pangapunten mbok menawi sepindah malih adik kula, ponakan kula Wahid paring pasugatan, paring lenggahan kirang mranani saha atur kula wonten klintakenipun, saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Kula nyuwun lagu Mas Uncek mungkin jenengan sawer sik Mas Uncek. Ah, nggih. Pak MC, Pak Kardi, njaluk lagu apa jenengan? Oh, kanca tani. Ah, niku senior kula. Senior kula Pak Warno menika. Oh, nggih, mantan kades niku nggih. Nggih, Pak mantan. Nggih, leres, Pak. Kanca tani. Nggih, ning sadèrènge kanca tani, Pak. Upami, Pak, upami jenengan saestu dados kepala desa wonten ing Desa Jaten. Kinten-kinten setiap bersih desa utawi setiap Agustusan kersa wayangan napa mboten? Ah, Niku ngeten, amargi ngeten, nun sewu. Tenggen kampung kula niku ada empat event. Wonten suran, wonten hari wayang, wonten malih niku sadranan nika bulan Ruwah, wonten malih niku sawalan. Niku selalu mandiri tanpa dibantu oleh desa. Upami Pak Haryanto mangke dipilih dening warga masyarakat Jaten dados kepala desa, kinten-kinten kersa mbantu empat kegiatan niku mboten? Insya Allah mengke kula tak tanglet Pak Carik sing anggarane apa ora. Napa, Pak Carik? Iya no. Lah mungkin nek enten anggarane wayangan kula sarujuk, kula nggih seneng wayang. Nggih, cocok. Nggih, nek masalah bersih dusun niku tiap dusun gadah adat budaya piyambak-piyambak, Pak Cahyo. Dadosipun enten sing klenengan, sawahan, enten sing wayangan bulu, enten sing mboten klenengan, mboten wayangan, Tegal niku. Nggih, Nah, leres. dadosipun menawi bersih dusun menika gumantung dusunipun piyambak-piyambak. Leres, nggih. Menawi mungkin desa, menawi tahun-tahun kemarin Pak Argo Satata itu menganggarkan misalkan 17-an wayangan, enten dalang kon paling gur nukokake rokok itu atau Nggih, alhamdulillah insyaallah enten Pak Warno kali Pak Lampito tenang mawon. Amin, amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti ngijabahi. Amin ya rabbal alamin. Ngaten. Kula meh gregeten lho, Pak, nganti enek kepala desa Jaten mongko dalange Jaten niku kuatah lho, Pak. Tok nganti ra wayangan, kula arep nyalonke dadi lurah dhewe akhirnya. Wah, kula mulai dados anu mawon, kadere jenengan mawon. Boten, boten ayo. Gregeten ngoten lho suwe-suwe niku lho, nggih. Mental aku dadi lurah niku Bu Kesi dadi Bu Lurah. Wah, mesti desa Jaten kula jamin rusak, Pak. Lah kula tinggal lunga terus apa-apa nggih. Nggih ngoten. Siap, Pak Dalang. Untuk kebaikan desa Jaten sedaya, Pak. Nggih. Nggih, amin. Matur nuwun, Pak Dalang. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun sampun para tamu, para lenggah ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wonten sing kula kesupen. Nggih. Nggih. Nyuwun donga pangestu dumateng ponakan kula Lembayung. Mugi-mugi ponakan kula Lembayung pinaringan dadosa putri wanita ingkang utama, putri ingkang solehah. Allahumma amin. Nggih. Matur nuwun. Tembangipun napa, Pak? Wau. Kanca Tani. Kanca Tani. Nggih, siap kula aturaken. Nggih. Nggih. Cek mawon iki. Nggih, Pak Uncek. Sing nembang nggih anu Pak Uncek. Ah, sing entuk dhuwit ya nembang. Eh? Sik rene sik, jumeneng sik. Ayo, ayo kene. Ayo, urung nyambut gawe wis entuk dhuwit, Mas Uncek, ayo. Rene, ayo. Matur sembah nuwun, Bapak, nggih. Berkah barokah. Nggih. Oh, jenenge rejeki niku mboten kepriya. Ora ngopo-ngopo lungguh ya entuk rejeki. Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri. Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan njaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean ketoke gelem apa ora? Purun. Lah iya padha Lah, wae nggih. ngono ya. Nggih. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Nggih. Minggah, minggah mriki, minggah mriki. Mang junjung Ngapunten, Pak Pak. Haryanto. Nah nggih. Enteng apa niku? Nggih, matur nuwun. Ah, ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Lah kaya piala bergilir. Iya. Terus diangkat ngeten deh. Ah nggih, kuwi kaya Nggih, ngono sembah kuwi. nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah nggih. Nggih, Pak Haryanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan, matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Nggih. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampi lah napa lho? Masalah. Nggenku kene, Pripun? Ndek ingi iki neng nun sewu neng daerah Pati. Enten wong sing wis duwe anak, mongko uripe jane ya kecukupan, Ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Ngono nun sewu. Teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. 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 Karanganyar mboten no. Niku kan kahanan wilayah mriko. Ngono ya? Eh, mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Napa? Umpamane kula nampa det 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki sak Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titahing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana keluhane kiambak-kiambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki model sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apa pun kulino krungu cebol opnam ngoten lho. Ora enak ya malah Dereng kabeh ya. enten. Ayo. Bayangke gek setugel stroke. Aku ya apa ya ae. Terus sampean lek ning endi-endi Pripun? ngiri tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, lha pripun to? Diadahi tas lebokne bagasi, rampung wisan. Pak, kula niku wong apa ula to, Pak? Lah iya kan ngirit, ayo. Nggih ngirit, ngirene bayare nggih genep kok bayar tiket tok. Oh iya, heeh, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep padha. Oh iya, ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Heeh. Nah, Arep kok tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? Kali sinden mawon, mengken kula malah klera-kleru, malah Mongko mau cilaka. Pak Haryanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu Kanca Tani. Gandeng Nggih. sinembang sinden, berarti duwite dikekne Sinden. Dikekke sik. Sinten no sing ngaturke kok? Hmm? Lah sinden sementen kathahe lho. Jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki itu piro? Hmm? 200 dumpung 6 lho, Pak. Lho, sing nembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha emang pilih dhewe mesti nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh, nyuwun sing kidul kiambak. Kidul dhewe endi? Mriko no. Mriko, ditakoni kidul rene. kiambak mriko. Ayo rene. Ayo. Nggih, amit nggih, Pak, nggih. Ah, nggih. Ditari Amit, sik. amit. Ditari sik. Ditari rabi. Tari rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Bayuh. Wis, ya cukup terima-terimakno. Sing kedua, ayo. Takoni neh iki. Mbak, niki enten 100 kanca tani kersa. Mbah, Hah? Kok anu niki enten dit 100 kanca tani kersa. Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok ndek dalang kok bisu, dalang bisu. Sinden kok bisu lho. Lah kok nyindene terus pripun lho? Lho nyinden ya biasa, tetep biasa. Lah kok bisu. Oh, iya. Alah. Allah. Oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng kula. Wis to pokoke kok sauri ya iku iso kuwi kok siswi. Ayo ta. O O A I U U. Apa kuwi? Ah, Kok ngene iki apa? Kanca tani. Oh, macul ngono to? Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Heeh. Dijawab ya, jawab ya. Babane dap dap dap. Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong wedok. Isone dideplok, deplok. Deplok. Anu, lesung niku lho, Pak, lesung niku dingeten ngene ngono, Pak. Lah iki deplok to niku. Ha iya. Iki deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah, wah. Wah. Ya eh, Kok baba? Kanca macul gak iso. Isone? Baba, baba Allah. Oh, iya. Heh? Iya, pripun? Wedi karo ula ngono lho. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Ula, heeh. Oh, kok samar dicokot. Cokot. Samar cokot ula. Hmm. Oh. Cek. Oh, dalam Awakmu yo duwe ula. Mboten ah. Mosok ra ketang anu ora duwe. Mboten. Hah, cilik-cilikan ora duwe. Cacing. Ayo, heeh. Sing ketiga njajal takoni. Wah. Lah iya to. Sindene Pak Yoyok iki ya seneng-eneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100 kanca tani saged. 100 kuwi. Heeh. Aku nek 100 semua, aku nek 72 500 gelem. Lho, Kono mau 500, ya ra 500 emoh. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72,5. Heeh. Nek 72,5 aku gelem. Ketok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh alah. Kudune lak akeh 100 to, Cek. Mulakno dalang iso munggah haji. Kowe rene gepuk wayang kowe. Aku rene ngumpani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Senamu lho. Lah sindane siji bisu, siji ra mudeng duit. Kabeh. Ra gelem kuwi. Mboten purun. Ra Mboten gelem. purun kula 72,500 gelem aku. Jujul lho aku ya. ora ndi jujul. Kowe pas 72,500. Bayuh, bayuh. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong ya iso nembang kok kuwi. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh nggih. Nek nggih mboten penak lho. Penak, penak aku. Aku umur lek aku mama wis 20 tahun penak banget kok ayo ndang. Tegese penak anggene nata keluarga ngono lho ayo nggih. Du. Du. Nggih. Bu nyuwun sewu Ibu. Alah dalem Mas Encep. Niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 niku kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sak mene iki ya aku ya ora jalan lho, Mas. Cek ucek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge Sprite. Boyok. Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho Wong sugih kowe dosen. Heeh. 100 kowe nggo apa? Adus kowe nggo Coca-Cola. Heeh. Raup Sprite. Heeh. Nek cawi ngangge ale-ale. Gilane. Iki ora dirubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae Mbak. Niki mboten kersa. Mbak Trihastuti. Wah, Mbak Tuti. Mbak. Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. Oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembango kanca tani, ra gelem biacok ngono lho ayo. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Ayo. Nyoh, dhuwit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora gelem bacok ayo. Aku pira-pira gelem. Wah. Gelem to, Dek? Gelem, Pak. Wong biasane entuke gur selawe Dek kok. Wes. Bati 75. Sampeyan ngapusi aku lho. Ngapusi Sampeyan pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? Ketoke korupsi, rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira dhuwit. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng nggo apa to kacu mbok kene. Kacu nggo lap. Lap apa? Bar kei ale-ale mau lho. Keringet ora. Keringet lagi. Ayo, Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, mami. Hah? Ayo. Oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi kanca tani ya. Tambahi ya. 2.500 apa-apa. Ya, Ndang kok. kok apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten kali setengah melih mboten ta, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Ayo. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe, tambah 2.500 dadi ki engko nang prapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2.500. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2.500 karo 2.500. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah apa-apa. Ayo Tik, dipinangani Tik. Ayo coba kaya apa. Jumeneng kene Tik, sebelah kene Tik. Nah, Sebelah Pak Haryanto. napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Nggih kidul-kidul. Ayo coba kaya apa. Nggih, tak mundur. Didulek riyen to niki nah. Cek cek cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang kok. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Nggih. Ya Tik, diaturake kanca tani pamundhute Pak Haryanto. Nah, ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, Aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Ayo. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya? Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek, etek rono, etek rene ngono. Monggo diaturaken kanca tani. Nggih, leres. Matur sembah nuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Iki saka Ngawi Mas Punjer. Oh, saking Ngawi. Nggih. Anu, lah. Ngawine pundi? Hah? Ngawine pundi? Widodaren. Oh, Widodaren. Ah, nggih. Oh, Widodaren. Urung banyol. Nggih. Lek anu dicethake ngene lho Mas Punjer. Ngawinipun pundi? Kok ngawine pundi piye to? Ngawinipun pundi ngono lho. Ngawinipun pundi? Nah, ngono kuwi. Ngawine pundi? Ngawinipun pundi? Lah nggih. Digenahke. Ngawinipun pundi? Widodaren. Widodaren. Dadi seperti bidadari. Ah, wah wah. Bidadari kecemplung peceren. Lambemu tuapuk. Kan wani ya? Iya. Mboten. Tak ayahi lho. Mboten mami, mboten mami. Wayah ngene-ngene iki masamu wayahe gragas-gragase rene lho. Mboten mami, gojek mami. Anu sindan sini ganasiram to, Pak? Ganas. Sindane jelas ini kok ganasiram. Iya, ngerti wong pengen ngemplok dhek iki ora. Apane ngerti awakmu. Niki menungso apa udu nih? Lah iya. Nis alhamdulillah lho Mas Uncek. Nggih. Jenengan kuwi apa kuwi jenenge dipercaya karo Mas Wahid gitu. Matur sembah nuwun. Supaya melu ngregengake pahargyan ratri menika. Nah, nggih. Kanugrahan sing gedhe. Estu, Pak. Wah, Mas Wahid niku piyayine sedekahe sae kok. Jan iki mung pengin sedekah neng anak cacat iki kados Mas Wahid. Anak cacat piye? Eh? Anak cacat piye? Lah kan pengen sedekah teng anak cacat to Mas Wahid ki. Oh. Kados kula nggih genah cacat to, cacat fisik, dedeke nggih kurang. Ora cacat fisik sampean iki. Lah napa? Manusia minimalis. Mbok beda kali cacat nggih. Lho, kok benten pripun nggih? Sami to minimalis. Benten nek jenengan niku. Minimalis. Ning malah nuwun sewu kados jenengan. Itulah keagungan dan kasih sayang Allah kepada jenengan. Lek jenengan iki piyayine gedhe dhuwur. Nggih. Malah ora kondang tanggapan tekan ndi-ndi. Oh, leres, leres. Lek cilik kaya ngene iki, malah sampean iso eksis to tanggapan terus to. Nggih, alhamdulillah. Niku mau mergo mesake gitu ya, Pak. Katimbang nang omah ngrusoi bojo nganam. Iya. Ora kok. Mboten, mboten. Jenenge menungso mung sadermo nglakoni, Pak. Dadi nggih dinikmati mawon pepange Gusti Allah. Nggih. Kuwi genduk Lembayung umure 78. 78. Nggih. Nuwun sewu jenengan ya kagungan putra. Alhamdulillah sampun, Pak. Sak pira botol aqua ngono. Nggih mboten to, Pak. Lah piye? Lah bojo kula gedhe dhuwur kok. Weh. Iso sak botol Aqua. Tenane bojomu gedhe dhuwur. Niku adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ra adil, aku mesti diparingi jodoh dedeke padha aku. Anak-anak nggih kados jenengan wau ngendikane sak botol Aqua. Lah. Niku gandeng Gusti Allah niku adil. Kula diparingi bojo nggih gedhe dhuwur. Oh sik to, kok iso gedhe dhuwur kuwi terus nuwun sewu. Cara dokter prakteke terus piye? Praktek bab menapa, Pak? Lah sing jenenge wong omah-omah aja diselaki to. Mesti lah kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nggih. Oh to. Nggih. Mesti nindakake nuwun sewu saresmi antarane priya lan wanita supaya pinaringan nugraha putra. Leres. Lek dedekku karo Bu Kesi meh padha ya dadi lan apike. Nggih. Ora enek apa jenenge sing gonjing. Sampeyan piye carane? Dadak golek apa ngono carane? Pripun nggih, Pak? Yen kula ajeng cerita niku secara teori niku mesti do bantah niku do. Mboten bantah. Do maido. Ora maido wong sing nglakoni sampeyan. Mesti do maido. Enggak Niku umpame katimbang dipaido, Pak. Apa? Ngampil Bu Keksi sekedap pripun? Damel praktek. Rene ya. Iki lho, cempolo iki atos iki. Rene sik. Rene. Pripun? Lah kene. Nggih. Wis wis iki ora sopan, wingi wis tak jak ning Pekalongan lho. Kok iso bojone dalange arep dicoba iki lho. Mboten. Lah katimbang niku mengke teori Kowe banyol ya banyol. Ning ngangge tata krama. Lah pripun? Ngangge etika ora kok kaya ngono kuwi. Bu Kesi iki elek-elek dosen. Lah iki ya ibune wong sak rombongan. Nek cacakmu kaya ngono. Heh. Cacakmu ngono jenenge ora sopan. Banyol boleh, ning kita punya etika, punya tata krama. Betul. Heeh. Lah nek yen kula ajeng cerita secara teori, mengke paling dibantah ngoten lho. Bantah piye wong? Alah ora mungkin ngono, alah ora mesti ngoten lho. Mulake dipraktekke kersane cetha ngoten lho. Kowe kok malah ndodok rumangsamu aku arep wudu ngono piye? Mboten. Sing kok ndodok sapa? Mboten. Rada rono sithik. Nah, ngono kuwi. Nah, ngono. Nggih, Pak. Kowe karo gunung aku lho, dhuwur gunung aku. Arep nyoba Bu Kesi ngono. Nggih mbok menawi yo. Wong ki ya mbok menawa usaha ora entuk. Ya ora mungkin gelem Bu Kesi karo sampeyan. Ya wanita setia, ora kok perkara piye-piye, wanita setia tidak akan berhubungan dengan siapa saja selain suaminya. Alah jenengan ki terus ngelem pe anak ibuke. Wingi nek jagongan, alah ibumu galake ra ukur. Kowe ngobonge wong omah lho kowe. Bahaya lho kuwi, enggak boleh seperti itu. Kuwi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nun sewu, sing calone ahli neraka, wong sing seneng nyebar fitnah. Mongko neraka iki panas. Lek wis panas, yen nganti kuwi kobongan ngene terus piye? Iya. Hah? Oh, nggih. Neraka niku panas sih. Panas. Oh, jenengan pun kulino mriko to? Panas. Lah janjane awakmu iki kudune digek panggung dhewe sing rada dhuwur ngene iki kan apik. Oh to. Nek kono kan ra pirsa kabeh ngono kuwi. Nggih, nek suwe-suwe enten mriki, Pak. Nyapa? Panas. Jenenge golek dhuwit rekoso. Akhir lha aku rekoso sewengi ya ora nguyuh, sewengi ya lungguh nang kene iki ya rekoso. Lah jenengan beto pempes mesti kok. Mboten nguyuh bayi kok piye. Ora nganggo aku kuwi. Mboten to? Ora. Lho delok. Eh. Lho diomongke mesti ra percaya. Kudu dipraktekke, delok ngono. Ora ngono. Sampeyan melawak omong terus ini sok-sok ya ngangge ngelak barang. Nggih ta, Pak? Ngelak. Nggih ngelak to jeneng. Lah jeneng kok elek-elek ngene iki ya menungso lho Pak Ian. Iya, Ya titahe Gusti Iki lho Allah. dote nya. Hah? Cempolo, Pak. Ayo, atas monggo. Ya atos cempolo nek. Ayo. Ki padha karo omonganmu, atos ket mau omonganmu. Oh, ngenten iki to. Heeh. Oh, nggih. Aja dikek kono, ora oleh ngono kuwi kaya ngono kuwi enggak pareng. Lah terus ajeng maringi Padhep rada rene. Pripun? Iki ceritane kolaborasi antarane wayang kulit karo wayang golek. Ya ta? Gah. Iki wayang kulit. Lah kesenian kuwi ora ngono kuwi. Nggih kesenian ning kula ampun mang dadekke wayang golek. Kuwi pemersatu bangsa. Lek wayang kulit lak kok Surakarta. Leres. Wayang golek kok Sunda. Nggih, leres. Untuk menyatukan Sunda dan Surakarta dikolaborasi ini wayang kulit, ini wayang golek. Gandeng wayang kulit wis enek gapite ngene le nyekel ya plek penak ngene iki. Nggih. Lah gandeng wayang golek Nggih, mulake kula wegah. Kuwi lek gapite ning jero to? Nggih. Ayo, mula ya kudu dirogoh. Lah aku wis ngene iki lho. Dadi wayang golek iki risi kok dirogoh. Kok mek sak ciplukan ngono model. Lowong, Pak, katimbang kencing batu. Iki enek tudinge, wayang iki lah enek tudinge ngene to. Nggih. Tangan tangannya iki tudinge iki. Nah, iki. Udah, untuk nonton tar tando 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 tang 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 tung tung delang tang deng tang tak de dong tang dong tang dong trang tang trang tang dong tang trang tang dong tang trang tang dong tang dong tang deng tang deng tang tak deng tak deng tak tak tung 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 tang tung tung gentak gentung jreng. Iki kesenian apa to? Apik. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wis dijogetke kalah kaya ngudang anake kae ning omah. Pun kula mandhep to, Pak, Pak. Hah? Ampun enten mriki terus. Mu arep medun. Nggih. Monggo medun. Aku liwat ngendi? Ora oleh ngidak wayang iki ceklek larang regane. Nggih, mengke tombok malahan. Wong kene garing nyanyi gawean iki. Nyandi aja liwat kono, kono akeh kabel nyetrum malahan. Mboten. Apike Nggih. mlebu kotak kene terus tak tutup. Anu jeng ben mawon, Pak. Jere wayang. Nggih, wayang golek ora usah kae kotak. Ya, Mbok ya. Mbok, methutuke apa, Mbok? Aja saru. Sesaru ki Lah napa? Methuthuk-methuthuk ngono kuwi. Lah iki mung kaya ngene lho, Pak. Mung kulit e lho. Kok iso saru pripun to? Iki rumasamu masalah. Iki ki larang lho regane, ora kok kaya ngono. Sing jenenge wayang ki lak tinggalane para leluhur. Leres. Aja disia-sia, aja dirusak. Ning paling ora untuk menghargai wayang karya dari para leluhur ya diambung. Disayang ngoten. Pun. Sing kon ngambung isor iki sapa? Mboten enten. Reneng lha kuwi. Lah sayang sakeno sayange kok ya. Nggih. Pun. Mungkin iki ndalang ya dicekel. Rono. Angge mic ayo. Cangik lek omong karo Limbuk piye? Mak, apa nduk? Iya. Rodok rene no, rodok rene. Rodok rene ben jelas. Iki rodok ning dhuwur kene, iki ning dhuwur, awakmu rene. Nah, kula nah, madhepe rene kaya aku ngene. Nah. Boten-boten. Dalang sing apik kok ora senengane. Lah mosok enten mriki lho. Lah majenge mriko lho genah geblak. Lah kaya nang pinggiran kalen lho. Endi kalen? Lah kuwi kan nah iki kaya kae nggon pinggiran terus iki kaline ngono lho. Heeh. Kula nongkrong enten mriki. Kowe karep arep neleki aku. Nggih mboten. Pun kula mriki mawon. Nggih pripun? Pripun? Nah, iki enek salah satu siswa dari Madangkara. Nggih. Ya kuwi putrane Mas Taslim karo Mbak Kunik. Wah, leres. Nah, iki lho waca. Oh, mboten to. Kowe tak kuwepruk ora. Iki nggih komando lek iki muni gamelane melu muni. Napa nggih ta, Pak? Putuke tak geleme dhewe ngono kuwi. Oh. Apa iya ta, Pak? Muni to. Muni. Nyuwuke pripun? Tanggung jawabmu piye lek nyuwukne? Ayo. Nyuwuke pripun? Tanggung jawab sing menekke kowe kok. Pak, pripun? Lah tanggung jawabmu piye? Nek iso mengi muni terus piye njal? Hop. Aku ora iso nyuwuke, Pak. Mula aja kemaki mayange angel. Rungono. Nggih, pripun? Ora gampang. Wah. Lah Dadi kabeh nek Tenang. Rumuse ora dagdog-dagdog kaya dandani lawang ya ora kowe. Oh, niku enten carane ngoten to, Pak. Carane. Carane gedhog ngoten niku to. Oh, alah, tak kira ki gur trimo dagdug-dagdug ngono kuwi. Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel, mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang iki lho. Lah, ngejak sak rombongan kok. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Heeh, modalmu paling gur apa? Pampers, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lah, apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo. Ayo, Mbak Yola Ayu, ayo arep ajar nembang Jenang Gula. Ayo. Oh, putrane Mas Taslim Mas niku. Taslim, Pak, suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora Nah. iki? Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten, Mbak Yola? Kelas 3. 3 napa? SMP. SMP. Niki tasih SMP. PAUD niki. Lho, dalah. Anu, Pak, pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Oh, syukur ya. Seragamnya piye lek TK kecil e? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh, SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan ora tau mantau to, Mbak. Empun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Iya, ayo, Kak. Sekarang. Hah? Sekarang. Besok, Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono, rono. Rono. Ayo. Iki rekake ngancani. Iya, salim sik no. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggahne rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Eh, sing ngongkon sapa? Heh, kok cenangan mudhun neh, mudhun neh. Mudhun, mudhun neh. Mudhun. Masa diunggah kene? Mudhun iya, ayo. Alah, alah. Piye cara ngunggah kene? Ah, junjungan, Mbak, enteng kuwi. Aduh, wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok, ayo mangan. Junjung, enteng. Ah. Dah junjung, Kak. Junjunge gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. Oh. Gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Mboten, Pak. Gila, heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggah dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, alah. Ah, sacilik lho tiba. Ah. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho munggah. Iya. Dibawani apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa napa mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Nggih. Oh, padha karo Oh. pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora, ora tau nggo pemanasan kok. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Ya. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya, Kang Mas, nalikane nang. Bapake lak jas. Bapake panjenengan penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa, Nduk Yola? Papa. Papa? Hah? Apa nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu wae, Mbak Uni kae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Yen ora cekrok. Ayo. Tambah ana, Nduk, aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah Gun ngono ya. Kok papa Gun nih? Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan, Nggih. Nduk, Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Nggih. Yes, moga-moga kasembadan ya. Sinden sing apik. Heeh. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya. Turuno bapak papahmu. Heeh. Iya. Heeh. Wonge alim, wah kalem. Ya. Iya. Iya alim. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Gas. Iki gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar sing mayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyo-kuyo yoga ngono ae. Mbah, nang lekas, Mbah. Ayo. Ayo. Ayo, Nduk, yo lah terus Cahayu. Wah, apik tenan iki saiki. Apa gawe pancen ra kelingan jamane depiyen yo Kang Mas gawe janji bunga susah padha dilakoni. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Yola yang luar biasa. Salah satu siswa Madangkara. Nduk, Nduk, nene Nduk. Generasi penerus. Iki om ki yo ternyuh karo sampean. Ha, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira to neng kono kuwi? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi? Ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malian. Lah gumun kok ngerti dhuwit iso. Ah. Ayo nya. Ketoke nang Pak Mbok ora tau Sik, dikeki. ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggo tuku tas engko malan. Oh, tas wis dilem kok. Ya apa, ya apa? Nggih tuku apa ora tau tuku tas. Nggih. Akhir suwek dilem. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Iki lho nggo tuku make up. Heh? Kowe iki SMP. Aja make upan sik. Saya kan penyanyi. Lho. Weh. Iya, weh. Walah, kowe yen pas nyanyi. Heeh. Oh iya, yen pas sekolah rasa make upan ya. Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Tandha Cahayu, nggih tandha tresna ya. Matur suwun. Yang sami-sami, wah jan luar biasa Eh salim kabeh sik no, salim karo ibu. Nah. Ya, jan pintere. Minta kaya apa mareme wong tuane iso. Lah iya to. Iki. Ah, lah. Wes iki. Nggih, nggih, wis. Ini, Mas Salim. Alah, alah, alah. Wes, dah. Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. Lah gedhe kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gedhe ngono lho. Heeh, wah. Dadi kula nyayang mriku ya wis. Mbak Kuni, Luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa ora. Ya anake sing Wah, kaya ngono. putrane to. Ayo. Heeh. Nggih, nggih. Ayo. Oh karo bapake ra oleh. Lah Karo papae ra oleh. Lah enten napa kok, Ro? Lah papae kan ngerokok. Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh. Heeh. Ora seneng. Bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam, klecem tok. Oh ngono kuwi. Padha Pak ya takoki gur klecam, klecem ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak ki sunen iki sing wedok. Lah, iki enek gebrakan sing luar biasa nek. Pripun? Iki lho, kagem Pak Dalang sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten saderengipun. Lutfiana Sukesi Saputri niki nusul badhe nderek gladen. Iki bocah iki dari Wonogiri, Giri Tantra sing wis viral ning YouTube. Walaupun dia adalah seorang tunanetra, yen kowe krungu suarane genah kowe njilingi, Cek. Lho, lha napa niku swara menungsa apa bledek to, Pak? Kok iso krungu suarane iso jelingi niku lho. Saka apike suarane. Oh, ngaten nggih. Ah, nanti bocah Mbak iki Lutfiana Sukesi. Sukesi Saputri. Oh, mergo suarane cengkoke niku fotokopine Bu Kesi kuwi. Oh, kula kinten putrine Bu Keksi. Heeh. Ya dipek angkat maksudnya. Nggih. Diangkat rono rene ngoten. Kowe rene tak idoni. Angel men dijak amang. Endi, Nduk? Ora, saiki dalange ndek lara gomen to. Ayo. Arep ngidoni. Gomen iki basa apa? Apa enek wong tuwek kok gomen. Ayo. Nggih. Endi, Nduk? Nduk Lutfiana kene Cayu. Wah, nggih, ijan. Monggo monggo Mbak Lutfiana. Mriki, mriki. Iki asli saking Wonogiri nggih. Giri Tantra. Oh, Giri Tantra. Nggih. Giri Menika ugi kula aturaken dumateng Pak Hari Donat Jatinom Klaten ingkang kepareng monitor. Insyaallah arep nanggap. Amin. Ayo. Amin amin amin. Wis Nggih. muga-muga. Anu medal mriki nah, medal mriki. Nggih, mriki nak. Wah, jan. Nggih. Nggih. Mbak Unik sing suminggir sik. Heeh. Iki sebagai apa ngedang-dangi dalan nang kono kuwi. Bisa sebagai lah. Oh alah. Saiki sopire piye to? Bojomu lempoh to? Ora. Nggih, golek. Nggih alon-alon alon-alon Mbak Lutfiana. Nggih. Estu Bapak Ibu menika swantenipun nggih sae kalih Mbak anu wau sami men nggih. Mbak sapa niku Mbak jenenge? Yola. Yola. Nggih. Yola. Do ibate ya nggih. Nduk ngene. Nggih. Nggih. Alon-alon alon-alon. Nggih. Lan lare-lare ingkang kados mekaten menika kathah sanget yang mempunyai prestasi di bidang seni. Wingi teng Jakarta niku wonten sapa jenenge? Mbak Safia Nun Sewu tidak punya tangan dan kaki. Sebelah nanti bir Sebelah kiri. Kanan kiri ya. Lali kula. Tanpa tangan dan kaki kiri ning suarane luar biasa. Jos nggih. Niki Mbak Lutfi mikipun. Nah. Nggih. Nggih. Majenge mriko, majeng. Mriko, mriko. Riyen mat. Nah, ngoten lho. Aku arep nglage kene tanganku ora tekan. Iku tak cengkiwing tok, tak geret klambine. Ayo. Lah aku ora tekan kok ya. Wong edan. Sinden nek dicengkiwing. Sugeng dalu Mbak Lutfiana. Sugeng dalu Pak Haji Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Niki wau kalih sinten tindak mriki? Kalih bapak, kalih uti, kalih kakung, kalih mama. Oh, mama. Oh nggih. Kalih bapak, uti, kakung, mama. Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. SD. Seneng nyinden. Napa? Seneng nyinden. Nggih. Sebabe napa kok seneng nyinden? Ngefan kalih Bu Kesi Rahayu. Weh. Piye? Ngefan Bu Keksi. Heeh. Mergo swantene napa pasuryane? Swantene kalih cengkoke. Oh, nggih. Swantene kalih cengkoke. Pertanyaanmu napa? Swantene napa pasuryane iki ora penak blas kuwi. Lah pripun to? Pasuryan iki wajah lho, mongko ndeloke lak kudu ngangge mripat. Nggih. Kok iso takonmu pasuryane apa swantene lho? Lah iya to. Lah iya. Piye to ki? Lah iya. Takon tak geleme dhewe ora. Ayo. Terus badhe nembang napa Genduk Lutfi? Nyobi pangkur Semarangan mlebet langgam sambung wanci dalu. Lah. Oh, gitu. Pangkur Semarangan. Heeh. Pokoke mau kalah karo Bu Keksi. Engko bablaske sambung wanci dalu. Iya, heeh, itu kaya apa? Pun monggo. Nggih. Ya, Nduk. Mingkar mingkuring angkara. Tepuk tangan kagem. Luar biasa nih. Anugerah Tuhan yang sangat hebat. Nggih. Elok elok. Akarana karenan marti siwi hi hi. Awas, ngambah nada tinggi no. Ngati-ati. Sita wong ras mining Tarik napas, Nduk. Kita Konsentrasi penuh. Yuk. Luar biasa, jos tenan kaya kuat mongko kuwi nada tinggi ora angger sinden iso. Leres niku. Ora mungkin kabeh pesinden saged ngenten niki. Lah iya. Sing nampa 100 ki urung karuan iki mau ya. Kuwi malah dhek sak ndurine ora iso medun. Ayo. Malah sak ndure ayo. Terus, Nduk, ayo. Duh, aku trenyuh campur gemes. Rasane ngene kaya pengen mateni uncek malian. Ora sapatene sampe tak mati dhewe. Mutung ora mutung. Bahar disile bojone terus arep mateni. Ale-ale kok. Ya, Nduk, terus, Nduk. Sinuba sinukarata mrih kretarata makartine ngelmu luhung ha hong kang tumrap neng tanah Jawa. Ngono. Agama agemeng aji hi hi. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah untuk anak kita Sofiana luar biasa. Nah, nggih adile Gusti Allah Sofiana, ngeten niku. ayo. Nggih elok tenan bocah kaya ngono. Cengkok ya padha karo Bu Kesi lho. Plek. Ayo, wah jan. Jan mengke dados putrane jenengan mawon nggih. Ndak wis tak jenengi ya tak tambahi ya. Lutfiana Sukesi Saputri wis. Oh tambahane Saputri niku. Sukesi Oh Sukesine. karo Saputri. Iya. Coba nggih eloke kaya ngono kuwi lho. Jan luar biasa. Keagungane Tuhan. Yakin lan percaya ana kekurangan mesti ana keluwihan. Contone? Nggih kados kula, kados Mbak Lutfi. Heeh, betul. Lutfiana, nggih. Ya, Nduk. Langgamipun sambung wanci dalu, monggo. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku jantung atiku. Sambung mung wanci dalu rubeda saremu nglawan garwamu Kang Mas kang mratitesake mureh lestarine. Tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mbayangke. Remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Pomo tenan sida dadi cah telu tak kanthi dikopake ati. Mendah boyo yen ta sida urip lan atika mesti kangen. Suara Putri Sulistyo terus bisa nyuara dika kang weh srana. Matur sembah nuwun, jan marai trenyuh, marai prihatin ning mongkok ning marem. Hayo, Mbah Hardi, nggih, pripun? Wah, nggih, niku Nduk, kuwi lho ana tandha tresna saking Mbah Hardi. Mbah Hardi. Matur suwun. Sembah nuwun Mbah Hardi, nggih, sehat-sehat, panjang yuswa. Ah, berkah barokah. Katresnan kaya ngono kuwi. Sik, Nduk, gandeng sampean lak remen karo suarane Bu Kesi, ngefan karo Bu Kesi to? Nggih, Pengen napa mboten entuk apresiasi saking Bu Kesi? Nggih. Nggih. Ayo matura Bu Kesi, ale-ale, ayo. Coca-Cola, Sprite ya. Aduh. Nduk, Dalem Bu Kesi. Lutfiana. Nggih. Ya Allah, Nduk, suaramu kok apik kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bu Kesi iki sampe nggumun. Kuwi proses latihan piye kuwi carane? Mirengke Bu Kesi teng YouTube. Masya Allah, namung mirengaken saged nirokaken kados ngaten niku. Nggih. Bapak, Oh. iki yen ndak luar biasa yen ra kanugrahane saka Gusti Allah ora mungkin bocah dadi kaya ngene. Nggih, pramila Dik Lutfi muga-muga besok iso nerusake kebaring kabudayan khususe ilmu sindenan ya, Nduk. Nggih. Kembangno Amin. sindenan ning Wonogiri kono, muga-muga sampean dadi sinden kondang ning Wonogiri, terus sampean iso mulang kanca-kancamu sing apa kuwi disabilitas. Lah, sapa ngerti engko ning kono kanca-kanca sing tunanetra, disabilitas liyane kuwi iso mbok bangun, mbok kembangke dadi seniman-seniman hebat ning Wonogiri, saengga kabeh ekonomine anak-anak disabilitas iso terangkat kaya sampean iki, Nduk. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk, bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolahke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep, Bapak Ibu. Saestu Oh, niku. Tibake iki gur arep promosi ta iki mau. Ora marem lho, Mas Uncek, ngerti. Nggih, leres, leres. Kaya Mbak Lutfi kaya ngono kuwi apike le nyuwara. Tur ora tak kabari ya ora tak aturi rene, parandene keroyo-royo Giri Tantra ki ya adoh tekan kene. Lek karo Mbak Ardi ora disangoni, njajal nasibe piye ngono lho. Ayo. Nggih, niku anu katun jenengan kok. Lah piyayine lho, adike ngefane kalian Bu Keksi. Direwangi doh kono doh kene pengen kepethuk karo Bu Keksi. Lah kok bojone meneng ae kebangetan to. Ora penak. Omongane mulai ora penak iki, Uncek, iki ora. Kowe ngerti ora iki wayangan nggene tangga? Nggih, leres. Heeh to, ngerti to Leres. ngene tanggae piye? Ora mungkin aku terus pasang tarif kaya ning jaba, ora mungkin. Mboten mungkin. Sampeyan omahe adoh to? Dan kula Karangpandan nggih. Nah, tegese kudu Sawilayah. wong Jaten. Mesti tanggapanmu ki mesti normal. Mosok ora ketang 200 ora pengen menehi bocah ngono. Anu kula wau disangoni bojoku 50, Pak. Anu, Bu, utang 150 riyen. Aja. Ayo. Mboten. Engko tetep ana tandha tresna saka Desi, tandha tresna luar biasa untuk memberi spirit semangat supaya Gendut Lutfi ini untuk selalu belajar dan belajar mampu mengangkat harkat martabat tidak hanya Wonogiri ning Jawa Tengah dan Indonesia. Indonesia. Amin. Nah, khususnya kon pesinden ngoten kabudayan Jawa. Angel nggih golek ngenten niki kian. Ayo. Sing normal-normal rong karuan kok iso suarane jos ngenten niki. Jadi bojomu ya iso nyinden? Wah, nyinden napa? Ngunek-unekke sing lanang kuwi cetha. Bu Kesi ajeng nyambung melih napa? Nggih, kula nggih badhe ngaturaken panuwun, Nduk Lutfi. Bu Kesi, matur nuwun banget. Aku ning kene lho, Nduk. Bu Kesi, matur nuwun karo Kula sampean. ngertos, Bu Kesi. Cahayu, matur nuwun banget sebab sampean wis tresnani Bu Kesi lan tresnani pesindenan iki. Mula bebungah saka Bu Kesi, siji lumantar donga, ping pindho tak sangoni ya, Nduk. Ning aja ngitung nominale, ning hitungan keikhlasane Bu Kesi ya, Cahayu. Mboten sah, Bu Kesi. Alah, tenane lho. Lho. Masya Allah, apike kaya ngono. Kuncek iki lho, sawangen angger mlaku malah kaya kotak amal deh. Rasane Kuwi kena nggih contoh sangone ora kersa, ora gelem. Gelem mo. Mboten. Lho, lah enak apa? Kula niku kepanggih Bu Kesi mawon pun marem. Oh, luar biasa. Ketemu wis marem. Belum memikirkan materi. Nggih, anu, Bu, ditampi mboten? Oh, anu, Nduk, Lutfi. Bu, bukmu ngomong tampa ngono lho. Mboten nggih. Mas Uncek, Dalem. Engko sampean aja keri lho ya. Cahayu ki disangoni bebungah saka Bu Kesi, tinggi tumbas buku potelot. Matur suwun, Bu Kesi. Sok lek Potelot. Pak Cahyo. Mbok ya pensil apa potelot. Wah, ketok Tuku potelot karo tuku kasut. Kasogi. Sok lek Pak Cahyo ndalang cedak-cedak Solo Raya, Wonogiri, ning Klaten, Boyolali, lek mireng jadwale nyusul wae ya. Nggih, Bu. Yen Bu Kesi kesupen ngelingke ya sampean mengko kan wis duwe nomor WA-ne Bu Kesi to? Nggih. Nah, ngono kok sampean iso nge-SMS Bu Kesi, ngabarke Bu Kesi. Sik, sik. Ngetik to maksudnya, ngetik to. Heeh. Sik, sik, Nduk, SMS. Nduk Lutfi, lek ngetik ngono WA ono piye, Nduk? Amit Pesan sewu. suara, Pak Cahyo. Oh, voice. Voice Nggih. note. Oh, nggih. Zaman Voice gaul kok. Zaman gaul kok ngetik voice note, SMS, potelot. Mboten. Anu. Nggih mboten napa-napa lah. Iki kecorek Stephen sik. Sik to, Pak Uncek, sampeyan Dalem. ngerti ora? Aku ki Napa? pancen wong kuno. Aku ki wong lawas. Lahire Bu Kesi tahun 53. Niki. Masa 53? Heeh. Ada kaya umur 17 to, Bu. Oh. Eh, Pak. Cak Yoyok terus abang ireng ae. Eh, tak omongi to. Pripun, pripun? Bojo kuwi ora tau lho ngelem aku kaya Bu samane kok rasane kaya umurmu kaya 17 tahun ini enggak pernah lho. Malah sampean lho. Eh, gemes aku, ya ampun. Makasih. Makane aku dhewe ya ora tau ngelem bojoku. Lah ya, Nduk Lutfi. Dalam Bijing sekolah mboten? Libur. Libur. Belum masuk no ketoke. Omahe Pak Cahyo kuwi kok kene cedhak banget. Ora pengen mampir mumpung neng kene ana suran. Mboten ngertos. Engko diparingi kebayak karo Bu Kesi, ya. Mampir ya. Mengke mampir daleme Bu Keksi nggih. Nggih manut Uti kalih Mamak to. Ndi utine pundi? Jenengan? Sing niki Uti napa mamake niki? Oh, Uti. Utine niki. Mampir nggih. Utine. Mampir nggih. Lho aja insyaallah. Mampir nggih. Mampir nggih. Ah, Uti pokoke mampir, benjing mumpung cedhak teng mriki mangke. Kalih Bu Kesi badhe dipun paringi kenang-kenangan kebayak. Lho Nah, niku. Kebayak tahun 53, Dik. 53 iki lho. Bu Lahir. Kesi iki kelahirane 78 53 iki lho. Kok sapa? Jenengan kok mencra-mencre terus lahiran 53. Nggih matur nuwun. Mboten. Iki kok nganti rampung to, Nduk? Lutfi. Nggih, insyaallah. Oh, kok Pak gara-gara Cahyo. nembang neh ya. Nggih. Nggih, saiki pinarak sik, pinarak sik. Engko apa iki jenenge karo Nglaras bar niki sing mayang niku Mas Gelar Pamayang nyuwun izin karo Mas Wahid. Mangke anak kula sing barep men ngewangi nyambut gawe bapake. Nah, dadi sing mayang ki putrane jenengan, sinden esuk ya iki karo kuwi. Heeh. Iki Dik Lutfi karo Dik Yola. Heeh. Dagelane sapa? Dagelane kula. Lah awakmu apa sing dagel? Kirangan. Nggih tesih to, tesih. Iya, semangat ya. Wah, aku sak umuran kok rumangsane. Oh, iya. Malah kowe luwih junior ya cek ya. Junior. Sampeyan nganti gara-gara to? Nggih ngantos tancep kayon mengke nggih. Lah ngopo ngantos tancep kayon? Biasane bar gara-gara mulih. Biasane kan ngoten, mengke ngantos tancep kayon. Mampir neng ndi? Teng kene jenengan to. Oh, arep ngene apa ning ngene? Ah, terus ajeng paringi kenang-kenangan. Oh iya, potelot ya. Nggih, kali setip niku. Iya. Nggih, matur nuwun, nggih matur nuwun mangke dipun lajengaken nggih. Muga-muga keluarga besar Bapak Wahid Sidik Kristanto tansah pikantuk pengasih saka Hyang Agung. Amin. Ayo ngono ya, Mak. Heeh, ya mbatutne gelar citra tak dherekake.